السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله لا حول ولا قوة إلا بالله لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز لما تم وحريص عليكم بالمؤمنين رؤوف الرحيم يقول النبي صلى الله عليه وسلم من عنا maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah Allahumma amma ba'ad hadrat al-muhtaram al-mukaram wara'andim ulama barokiyai al-ladhina anbiya ingkang tansah samin kulota antimi ta'antimi gurmati ngarsani pun romo haji syaifur rahman ngarsani pun romo kiyai darta wahab dan sedoyo poro dewan kiyai ustad ustadah untan tepeki al-hikmah yang tansah kulota antimi kulo gurmati sedere santriwan santriwati untan yang tepeki al-hikmah Lan rawuh bapak-bapak, ibu-ibu ma'asyiral muslimin muslimat hadirin hadirat rahimakumullah. Monggo sarang-sarang kula -sarang derekaken menekung budi ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan yang kita harapkan syafaat milai tuh mungkin bincang wonten akhirat Allahuma. Allahumma Allahumma shalli Muhammad Sambutan inti mung loro, siji matur nuwun, loro pangapunten. Ya, usikau <guluh> gitu, dok. Si ji pangasambutan mung, mung loro, isine satu, nyewun pangapunten, kaping kali matur. Bum. Pangapunten, kata kelepatan kegirangan angini pun maringi papan pangginan, ingkang kirang meranani penggali, dipun pangapunten, ngibunggi? Kaping kali matur nuwun. kersang rawi acara ini pun kanjeng rasul kanti acara mulu dan ingkang dipun sekalian kali lare lare ben semangat tapi ki al hikmah siji pangapunten loro matur nuwun sambun kata semangatan mangke hmm. kali romo gesebu rahman ngaji perkara kanjeng nabi ngaji perkara kanjeng nabi Lekot ke nala gumfi rosulillahi uswatun hasana. Aja maning perkara akhlake kanjeng nabi. Wiwit kelahirane kanjeng nabi be angel ditiru apa maning akhlaknya kanjeng nabi. Kanjeng nabi niku boten nate angub pertanyaannya wong karang rena angub anguban apa ora? Dela dela angub. Nomor loro kanjeng Nabi niku nalika lahir gandane wangi. Pertanyaannya, wong karang renanek nek lahir mambune apa? Abak, amis. Sing nomor telu kanjeng Nabi daharane kanjeng Nabi niku laler baik ora wani menclok daharane. Napa mali ragane kanjeng Nabi badane kanjeng Nabi laler niku mboten kersa merek Laler niku singgawa nitai gawa nikotoran milo ajaman ning badane Kanjeng Nabi. Daharane Kanjeng Nabi mawon kleleran nika. Niku laler ora wani mencelok saking ngormati karo Kanjeng Nabi. Nggih, Bu Niku Kanjeng Nabi dari laire saja wis katon laire Kanjeng Nabi bayi ne gandane wangi. lahir kanjeng nabi niku ganda wangi nalika kanjeng nabi lahir niku sampun dalam keadaan suci sampun keadaan dipun sunat maknane adalah lahir kanjeng nabi orang repoti sapa sapa Niku kanjeng Nabi Kang lahir saja wis keton Kang babare saja wis katon Apalagi sampun dados Nabi Bi, ditiru perkara kalimat ayo nyonto kanjeng nabi ayo nyonto niru kanjeng nabi na amoe ngungkuli getruk amoe mungguli tahu brontak amoe ngungkuli bubur ganyong tapi di praktek na abote ora lumrah. Aja ning tindak tanduk ke kanjeng nabi kang perkara kelahiran ni kanjeng nabi saja ditiru wis angil. Laler ora wani mencelok. Kanjeng Nabi mboten nate anggo padahal tidure sare ne Kanjeng Nabi ya mboten kata ora dela-dela sa, sare sare ne sedela ora dela-dela sare, ngibung ge, dan niko jenengan, turun ne sedela pa turu, dela -dela turu. Dela, -dela. dela dela turu, lagi sing perkara niku mawon contoh titiru angil, apalagi perkara akhlak ke kanjeng nabi, mula kalimat ayo niru kanjeng nabi, diomongna omong na pengenting gampang, tapi lem tek na wuleting wulet. wuleting wulet, wulet. ngungkuli nget-ngetan nah <laughs> mendowan mendowan dhet malah enak longge Mula bisa niku lo jenenge niru karo Kanjeng Nabi adalah supaya niru pawarisé Kanjeng Nabi sapa para kiai sapa para ulama sapa para kiai bisa ni kenal karo Kanjeng Nabi gara-gara para kiai ngaji kali Rama Kiai Safin Rahman ngerti sunah Nabi wonten kathah wonten sunnah kaulia ono sunah Aliiya onten Sunnah takkriria Sunnah kau liah pangantika kanjeng nabi Sunnahfik liah perbuatan Kanjeng nabi Sunnah, sunnah tak bukan pengantikan Nabi, bukan perilaku Nabi, tapi disetujoni oleh kanjeng Nabi. Mula kalimat lagat karena Rasulillahi uswatun Hasanah contoh banget apik kanjeng Nabi. Kita kon alon-alon derek, kita kon alon-alon melu. Cara ini adalah perkerin karo para ulama sing minangka jadi pewaris kanjeng Nabi ilmu lan akhlak ke kanjeng Nabi ono kalimat laula murabi lama arafna rombi laula laula lama arafna alambia nek oranana nana kiai nang karang rena nang maos kulon jenengan ora bakal kenal karo gusti laula laula nek oranana nana ulama kulon jenengan ora bakal kenal karo kanjeng Nabi gino pongge Kanjeng Nabi Muhammad Lahir ana meka tinone senen rolas maulod daun. Alhamdulillah. Kanjeng Nabi lahir gandane wang wangi. Seluruh sekucur tubuh kanjeng Nabi nikumbo tenate singarane mambu. penguk mambue pek mboten ate kawit lair wis wangi selama hidupnya juga awake badane niku wangi nomor loro laler ora wani mencelok apalagi mencelok badane Kanjeng Nabi daharane Kanjeng Nabi laler mawon ora mak bisa ora kersa ora gelem mencelok saking menghormati karo Kanjeng Nabi sing nomor 3 Kanjeng Nabi niku mboten kagungan tuma Leh, yeah. lah kulo njeneng kan petan goleti tuma, goleti kor, goleti lingsa. Inggih, berarti wong niku nang Karang Ren hebat kaya apa, gagah kaya ngapa, sirahe kepanggonan tuma berarti nggone sing Mula ora kena som, sombong, menung saja sombong, mergane apa lair, mambune amis, laler mesti mencelok, kulon jen dengan, panganan diora ditutupi laler pada mencelok, nang panganan dipencelokin laler, wong laler ngawane koto, kotoran Kanjeng jeng napi laire ganda newangi, sambun... babar sambun dalam keadaan suci laler ora wani mencelok apalagi mencelok ke kanjeng nabi wong daharan kanjeng nabi saja laler ora wani mencelok banget hormat karo kanjeng nabi lebih acara cara mulutan ke merga wong karangrena hormat karo kanjeng nabi nek wong karang rena ora gelem mulutan isin karo laler laler be hormat karo kanjeng nabi masa wong karangrena rena ora hormat karo kanjeng laler niku ora wani menclok saking hormate sayange karo kanjeng nabi wong laler nggawane kotoran nggawane kuman sing nomer berikute toma ora wani menclok nang sirahe kanjeng nabi mula kula takon apa hewan sing paling kuat apa hewan sing paling kendel sing paling kendel napa Bu Bisa bisane Ngidak-ngidak si raya mertua. Mantua sektika yang apa, tapi ora bisa wani. Ngidak, -ngidak si raya mertua, ila tumak wani. Ngidak-ngidak si raya mertua, bahkan ngisi-ngisi raya mertua. Si raya yang dimuliak-muliak, nabepanggona, kotoran, tumak mula, niora kena som. Ora kena som. Wong sirai di dimulyak-mulyak napa apa panggonan panggonane diisi ngetum tuma korlingsa tapi anak pelajaran tuma tuma kuwe apa ayu piyayi karang rena pada tuma eling karo kanjeng nabi nglakoni tuma eling wektu sing 5. oleh-oleh kanjeng Nabi agama Islam i ingin selamat melaksanakan ajaran Muhammad Islam isa subulur asar maghrib limang wektu til Koni nomor loro kon padha golek tikor koreksi awak dhewek dhewek aja seneng ngoreksi ure pewong liya sing nomor telu kon padha ling eling karo sing kuwasa alhamdu mulane alon-alon ayo alon-alon niru kanjeng nabi carane kepriwe sing pertama seneng tumbuhkan rasa cinta dulu karo kanjeng nabi baro kemulut dan shalawatan dalam rangka seneng karo kanjeng nabi mengko alon-alon melu sunae lampae kanjeng kenapa nek dasare seneng mbok abota kaya apa? ya dilakoni wong dasare wis kadung seneng karo kanjeng alhamdulillah alhamdulillah kali nyuwun pangestu sedayanipun nggih Bu nggih ben iki barokah tambah-tambah berkah tambah-tambah rejekine Ya rezeki sing kata sing berkah Berkahi masyarakat karang Rena sing ganjaran gedhe lume Berkulon jenengan amin Allahumma Katuran Romo ya jisayifurrahman Untuk maringi ular-ular Dumatengkulok matang masyarakat karang Rena dibimbing kulo Kali dibimbing masyarakat karang Rena terutama ibu-ibu muslimat Yasinan desa muslimat ranting karang Rena lepat kulo pangamutin ibu nge Matur nuwun nggih Bu nggih. Semoga-moga barokah. Allahumma lebat kula pangapunten wallahul muwaffiq ila thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.